Maksudnya sing tok adep iki Begawan Durna. Durna ndak disopani apa? Cangkeme ora sopan kok. Ndak disopani. Ning kuwi pendhitaning ratu. Ah ora urusan. Loh, iki bakal apa kok ucul klambi iki? Wigatine apa kowe ucul klambi? Ngene, Mbah. Aku rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Rembugan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balenono muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina. Semar nglanggar peraturan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket. Tak bondo tandak krincung sikile gedene Semar tak hukum pati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ora seneng. Aku sing ora pati seneng saiki aku tak takon, Karangka Dempel iki kebawa ke perintah negara ngendi? Negara Ngamarta. Tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernatan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomong kira kowe? Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Iya, Pak ya. Iki sarjana hukum nyempelekke. Kok gawanane sempritan? Hakim garis hakimnya. Oh. Ming bal-balan. Data sekolah hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepengkean kowe. Sampeyan ngomong sampe naik dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen, nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Kuwi nek muni tak dawuhi, aku nyekel sempritan prik bres remuk sampean. Ai blegegek kugek sadulita. Mel. Iki ora pangling anak-anakku sing wis padha sowan ngersani wong tuwa. Nala Gareng padha kandir harja sapraptamu dole tansah pinaringaning kawidadan nering sambikala sowanipun ingkang putra Punala Gareng. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap pepodo paduka Kanjeng Rama semban kula. Iya. Cah bagus tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestune Bapak Tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripih ndayana ning kasantosan amawahana kabagyaning gesang kula Rama Semar. Ya. Diprayogakne nggonmu sowan ngersaning Bapak. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Punala Gareng Bapak Semar. Petro, slamet sowanmu neng Karangka Dempel dole. Wilujeng, Pak. Bekti kula kunjuk ngersanipun Bapak. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih, Pak. Iya tak tampa. Anakku panenggak. Petro kanthong bolong, ora liwat pangestuku Tampanana dole. Kula pundi nggo jimat paripih ndayana ning kasantosan. Diprayogakne anggonmu sowan ngersaning Bapak. Sampun boten kirang prayogi, Pak. Anggen kula ngabiyantura ngersanipun Bapak Semar, sesembahan kula inggih tiyang sepuh kula. Bagong anakku ragil sing bagus dhewe. Padha kandir harja sapraptamu Bagong. Pangestune Semar wilujeng. Bekti kula katur nggih Bapak Semar. Iya. Tak tampa cah bagus pangestune Bapak Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih ndayana ning kasantosan. Diprayogakno anggonmu lungguh. Sampun boten kirang prayogi, Bapak. Anggen kula ngabiyantura ngersanipun Bapak Semar wonten ing Karangka Dempel, Bapak Semar. Iya. Mestine do kaget. Ora kaya adat sabene anak-anakku tak lumpukke ana ing Karangka Dempel. Ndatosaken kejut raos sing manah kula. Sajake badhe wonten wigatos ingkang badhe dipun ngendikaken Bapak ingkang tinampi dhateng sangganipun para putra menawi kepareng wadharing kathah. Rasa aneh-aneh to reng kuwi. Iki wis kaya sok
sowan ning kraton wae ya tata kramane ya Tru. Kepareng lambabarna ingkang sejati kula nedya nglungaken jangga nelingaken Karna. Mas Tuti sabda panjenenganipun Bapak Semar Badranaya. Semantun iki kula nyadong dawuh Pak enten rembag napa nek dipun parengaken Petruk nyadong dawuh upami wonten ribet mangke sak gaduk-gadukipun Petruk saged ngudari ribet penggalipun Bapak. Enten napa Pak? Menawi Bapak kepengin gadhekaken sertifikat umpaminipun Bagong omongane kula sagung nglantaraken Pak. Kula gadah channel ingkang bunganipun namung sekedhik. Nanging menawi mboten menika ing dados wigatosipun mata-mata sababipun Bapak ngempalaken para putra keparenga hambabarana ingkang sejati kula nedya nglungaken jangga nelingaken Karna. Mas Tuti sabda panjenenganipun Bapak Semar Badranaya. Sepisan nggonku nglumpukke karo anak-anak ki sejatine ming pancen kepara nyata aku duwe niat, duwe gegayuhan. Ngelingi yen aku ki dadi kamituwaning padukuhan Karang Kadempel. Mongko umurku ki wis tuwa. Aku ki wis ora iso diitung umure Semar kuwi pira. Lehku dadi dukuh ana ing Karang Kadempel kuwi wis pirang-pirang periode. Nganti saiki tak tawakke ana ing Karang Kadempel ora ana sing sagung ganti lawan aku. Mula tekan dina iki masyarakat isih percaya marang Semar Badranaya. Nggih. Menika mujudaken satunggiling kanugrahan lho Pak. Mboten wonten ingkang wantun ganti dhateng Bapak menika teges Bapak menika mboten tergantikan. Utawi Bapak menika anggenipun ngesui para kawula menika lahir batin lan tinresnanan dening para kawula sak padukuhan Karang Kadempel. Nggih. Terus kersane Bapak, gandeng dina iki aku kepilih meneh. 2019 tekan 2024. Mula aku duwe niat kepengin gawe maju ning desa Karang Kadempel. Sing dikersake Bapak maju ning desa Karang Kadempel. Kene rada nyaket sik lit padha lungguh. Aja sepaneng, aja saklek. Iki ming rembukane wong tuwa karo anak. Aja nganti ana rasa sangga runggi sing kepenak, sing semeleh dhisik atine. Mengko ndak malah duna dungkap ngono bakal nampa apa sing dikendikake karo bapakmu Semar, Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ini mau ya wewangunan babakan batining para kawula sak desa Karang Kadempel. Ya kuwi manunggalake rasa, manunggalake sedya para kawula sak Karang Kadempel supaya cancut gumregut rumangsa minangka dadi jejer putra bumi Karang Kadempel kudu gelem lan kudu sumadya mbangun karukunan katentreman ana ing Karang Kadempel. Sabab tumrap bapakmu Semar Tole sing jeneng wong urip ana ing alam padang kuwi tentrem-tentreme ku yen sumanding sedulur, sumanding sanak kadang mitra kawruh. Mongko srawunge ya apik, srawunge ya becik. Yen srawunge apik, srawunge becik, tur akeh kanca rowange, barang sing angel dadi gampang, sing abot pekasan dadi enteng. Ning kosok baline arep numpuk brana picis, numpuk bondo nganti sak gunung saumpamane, nek ora tepung karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparuh, uripe ora bakal kepenak. Pesasat jagat iki sepi sepen ora eneng menungso. Nggih. Mula srana wewangunan ingkang bakal tak wujudake mau ya kuwi wewangunan batining para kawula. Ingkang ora ngerti dadi ngerti, ingkang ora tepung dadi tepung, pekasan wong sak Karang Kadempel padha rukun. Pamrihku apa? Apa-apa kuwi ginayuh saka ingkang cilik. Ora ana adaan tumuli dadi gedhe, merga yen tumuli dadi dhuwur utawa dadi gedhe, kuwi gampang nggone mbledhos. Yen tumuli dadi dhuwur kuwi gampang nggone bakal tiba utawa rubuh. Mula dasare kudu kuat. Dasare kudu sentosa.
yen arep iso dhuwur ya kudu alon-alon nggone munggah saka ngisor tekan dhuwur kudu setapak kudu sak jangkah ditambahi sak jangkah meneh wekasan tekan dhuwur yen arep tumuli dadi gedhe ya saka cilik saya gedhe lan tumuli dadi gedhe kanthi cara mangkono kabeh bakal awet kaya tentrem ingkang bakal tak wujudake ana ing Karangkadempel tentreming desa Karangkadempel tumular ana ing desa sijine tumular dadi desa sijine tumular menang menyang desa sijine mengko dadi sak kecamatan dadi tentrem rong kecamatan telung kecamatan gedene dadi kabupaten nggih yen sak kabupaten bisa tentrem wekasan tentrem mengko bakal sinandang dening praja Ngamarta negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya napa sing dikendikake bapak menika kula mathuk kula cocok lajeng kersanipun bapak nimbali dhateng putra-putra kersanipun bapak nimbali dhateng anak-anak ning ngendikane bapak niku wis cocok kula nggih mathuk terus saniki anak-anak kadhawan menapa kula mboten badhe selak bebasanipun kadhawan minggah arga mlebet wonten ing seganten kula mboten badhe selak bebasanipun kula kadhawan mlampah ingkang tebih kula mboten badhe selak kaya apa kok kaya apa bebasane bebasan guru kencing berdiri murid kencing berlari ora pas kaya aku mau lho imbane mau lho kadhawan beto barang ngawrat sendika tentu kula becake Pak mugi keparenga paring dawuh kula kadhawan menapa Pak sendika ndederek awet napa sing digayuh bapak niku apik lan becik lan kagem kesejahteraanipun para kawula mila napa sing dikendikake bapak kula nderek nadyan bagong bebasan kadhawuhan manjing tumangan kula sageh tumangan ki apa Gong tumangan ki apa wajan lho kleru to tumangan ki geni oh nggih mboten sida Pak kok mboten sida piye to kok mencra-mencri ora bebasan kadhawuhan manjing segara kula mboten badhe selak nanging tetep wonten pinggir kemawon Pak omongan iki ora tau gelem berkorban babar blas karo wong tuwa ya tak tampa kabeh kesaguhane ya mung aku tak kandha karo kowe ya Tole nggih kersanipun bapak jebul nggonku bakal duwe gegayuhan bangun desa iki entuk kawigatening para dewa ketitik bapakmu entuk sasmita bapak pikantuk sasmita menapa kula aturi paring dawuh sasmitane kuwi tak anggap gampang ya gampang yen tak anggap angel ya durung karuan iso digayuh sebabe napa Pak sebabe dewa paring sasmita karo Semar nggonku bakal bangun desa kuwi itu muli dadi rancak nir ing sambikala waton Karangkadempel ki linenggahan pusaka telu cacahe waduh pusaka telu cacahe iya napa mawon pareng bapak kula aturi paring dawuh siji pustaka Jamus Kelima Sada angka 2 Sekar Wijaya Mulya angka 3 pusaka Mandura ya kuwi Kyai Nenggala nah saiki cah telu ki sapa sing kira-kira arep ning Ngamarta ning Ndarawati karo ning Mandura piye kok do meneng wae iki ane ndi reng kowe reng aku ya paling ora Ngamarta lah Ndara Puntadewa ki pyaine Lembah Manah handap asor lila lair batin aku nyuwun pustaka Jamus Kelima Sada sediane bapak tak aturake mesti sinuwun Puntadewa paring dawuh nala garing pustaka Jamus Kelima Sada tampanana langtuk gawe bali aku Ndarawati terus kowe karo Ndara Kresna rak rada akrab to heeh matur apa anane Ndara Kresna kuwi ya pyaine ngerti karo labuhane bapak mesti diparingke Nyo Petruk Sekar Wijaya Mulya gawanen aturna bapakmu mulya rada mayar sineng Mandura ha iki kira rada akrab karo Ndara Baladewa akrab dengkulmu kowe kerep gelut aku ya saora-orane
sekali iki kowe ngisori Ndara Baladewa, Gong. Aja piye. Aku tak ning negara Ngamarta garing nang Mandura. Mergane aku iki wonge getapan to, Tru. Aku nek digetak wong iki emosiku tidak terkontrol. Oh, nek Ndara Baladewa kok sinuwun kula nyuwun Kyai Nenggala badhe dipun betahaken bapakne Semar. Kepiye? Berdagang jangan berdagang. Berdagang ora tata kok berdagang jangan berdagang. Begadang berdagang ora tata panemane jajaran Bagong kere gedhe bal 17. Semar arep nyilih Nenggala iki dapure bapakmu kaya ngapa? Aku sing ora iso kuat ngampet. Nek aku nganti emosi, oh geger nang Mandura. Monggo Baladewa iki bolak-balik kalah karo aku. Wah, apa? Kono pas kertune elek kok. Oh. Perang kok tekan kowe ora. Nek nganti engko aku gelut duel. Duel. Piye? Malah geger. Semar ora iso mbangun kayangan, malah aku nyirnake Nalendra. Waduh. Sing arep sirnake sapa? Prabu Baladewa. Aku kono nggawa Nenggala. Piye carane supaya ngrebut Nenggala? Wis iki disaguhi wae. Gareng ning Ngamarta aku ning Ndrawati kowe ning Mandura. Wis ngono kuwi rampung kok ndak malah kedawa-dawa lelakone. Perkara kowe engko caramu arep njaluk piye nek Sirun Mandura kira-kira ora ngeparengake nesu kowe ora ndek keprigelan nyolong to, Gong. Kowe kok ngerti wae. Aku iki mung meneng tangga temaru ki nek kelangan mesti dituduh kowe kok. Ning aku iki mung meneng mergo kowe adikku. Berarti wis kondang wis. Bajigur iki. Oh dadi kondang ya, kowe iki nyolong tangga dhewe ya tok colong kok. Ming TV. Ming TV. Salahe aku nang omah nang TV kok ana dok bengok-bengok gayonge ra jamak. Nek arep melu nonton ditutup cenderana sak babah omahe. Ha wong ming nyolong kok tanggane tunggal tembok kuwi lho. Lho, ning kan goleki ra langsung kecekel. Oh, kowe iki ngayal senengane ora. Wis ning Mandura. Siap. Wani to? Wani. Baladewa disuwun Nenggalane. Bagong ning tak jaluk ya Bagong. Cele piye? Piye goblok. Tak jaluk aja gawe geger. Aja gawe geger. Ya ora janji, Pak. Mergo kowe ngerti to, aku ki wonge gampang nesu. Nek Ndara Baladewa engko alus, Bagong Nenggala tampanono. Pancen Semar gedhe. Lelabuhan itu tumrap Baladewa. Mula tampanono. Aku iki ketoke penak. Mesti tak tampani tur selesai dengan perdamaian. Nanging nek nganti Baladewa getak aku ki ora wong ora tau tahan digetak wong. Istilahnya aku ki ora tau mambu ditantang wong, Pak. Nek antara sing nyuwara elek karo aku, wah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mandura mesti bumi angus. Sumbarmu iki lho. Kowe nek omong kaya ya kaya tenan-tenano. Kowe iki mung ijen arep bumi angus Mandura. Oh iki asli terus ora sembrono aku nek ngene iki ora dililani, Pak. Waton Nenggala tekan kene caramu piye aku manut. Sak karepmu. Asli tenan. Lahir batin. Ya, wis. Oke, pokoke aku mangkat. Nek kabeh katon wis padha sarujuk. Aku njaluk ndang do dilakoni. Ya. Sowana ning Ngamarta Ndrawati lan Mandura, bapak perlu pusaka 3 kuwi. Nek kowe iso ngaturake pancen anak sing bekti karo wong tuwa lan iso mujudake gegayuhane wong tuwa. Ning yen nganti kowe ora iso nggawa pusaka 3, anakku 3, aku ora sudi ngaku anak karo kowe. Gunane apa aku ngingu terwelu jerapah karo barongan. Ora kena dijagake. Endi kongkon urung sida iki wis ngonekke terwelu ya. Ha iya, engko iya dikongkon urung sida wis ngonekke jerapah. Kowe apik, aku barongan e. Ngerti tak klethak ndase Semar e. Gong karo bapak kok kaya ngono to. Anu ngonekke wong sampeyan ae dhewe ora. Bapakmu iki sing ngukir jiwa ragamu. Ora ana bapakmu kowe ora lahir ning jagat. Mulai yo do menyang.
Yo, ayo dadi wong tuwa iki kemenangane ngono kuwi ya, Truk. Wong tuwa delember ning ngarep lawang kesandung dhewe ya. Sapa delemberi? Monggo sing deledeki dhewe. Pokoke wong tuwa ora tau salah, Truk. Nek sing deleke wong liya sampar bapakne delember cenarangan. Pokoke ora kebeneran terus bocah iki. Ya wis pokoke kudu manut. Sok kowe nek karo anakmu ya ngono kuwi roda berputar. Bapak karo kowe sia-sia. Sok kowe anakmu ya iso nyeneni ngono sak penakmu dhewe. Ora, anakku tak sayang, anakku cerdas kabeh. Nek nganti tak dukani kok anakku goblok kaya bapakne, ya aja mulane aja. Men pinter, men tumangkar budine. Ngono. Lehmu arep mangkat sok kapan? Saene dinten menika kula bidal. Dinten menika kula bidal, Pak. Kula rada cancel, Pak. Cancel piye? Niki nggen kula sekonten genduren Patanggon. Mula tak mangkat genduren sing mengken pun rampung gendurenan kula tak mangkat teng Mandura. Sinambi sangu ngiseni weteng mengko nek ngamuk ndak. Wong ngamuk niku nek ngelih ora iso gayeng pengamuke. Ya sakarepmu. Ngamuk kok ngelih ki ora fokus. Sing diamuk rugi engko. Iya sakarepmu Bagong. Blegek ugek sadulita mel. Pitike jago ora padha tarung, prenjake ora padha ganter-ganter. Lah kok iki karang kadempel malah kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Putra-putra Pandhawa nala gareng, waduh, Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu Ndara rawuh nang karang kadempel. Wah, jan seneng ya reng delok cah nom-nom gagah-gagah ngono kuwi. Wah, ya membanggakan. Glulgong pepunden-pepunden lancur-lancur Pandhawa do rawuh. Arep ngapa ya, Tru? Ambo. Engko gawe kisru ora. Kuwi lancur-lancur Pandhawa ki piyaine do tata krama kok. Timbali, Pak, wigatine apa? Iya, kowe do anteng dhisik nggih Pak ngestaken dawuh nggih, Pak. Ndara Wisanggeni bekti kula, Den. Iya. Kakekne Semar tak tampa tiba sepadha-padha, Kek. Syukur Ndara Antasena bekti kula. Tak tampa tiba padha-padha, Kek. Ndara Gatotkaca bekti kula. Iya. Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula. Iya Siwa Semar tak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den. Yo, Siwa Semar ndak tumbuh tiba padha-padha. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena bekti kula, Den. Iya nala garing tak tampa. Yo, nala garing tak tampa. Ndara Gatotkaca, Ndara Abimanyu bekti kula, Den. Iya nala garing tak tampa. Iya nala garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula, yo nala garing tak tampa. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca bekti kula, Den. Iya Petruk tak tampa. Yo, tak tampa, Truk. Iya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu, Ndara Antarja bekti kula. Iya Petruk ndak tampa. Iya Petruk ndak tampa. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Abimanyu, Ndara Antarja kula ketun nggih, Den. Suwendra tamune 5 bageke kabeh. Ndak-ndake wektu. Bagong tak tampa bektiku tampakanu pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi? Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Urung rampung kok wis men wong ora urung ya mung pangestuke kok. Pangan ya ora wareg. Ya ora ana dayane apa-apa. Aja ngece nek pangestune putra-putra ya ana dayane. Ora mungkin. Dayane ana pangestune sugih wingi-wingi, Tru. Nyatane ya kere kaya ngene kok. Enten apa niki kok ting gruduk rawuh teng Karang Kadempel. Siwa Semar, kula pancen aku ingkang boyong nglawan putra-putra Pandhawa liyane. Kakang Antasena, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, aku ingkang boyong suman marang Karang Kadempel. Lah, enten apa? Ya mung kepengin mbuktekake kelawan Sasmita ingkang wis tak tampa, Kek. Sasmita napa? Murhanira ya Siwa Semar. Yen to watara 7 dina ingkang kepungkur Wisanggeni kuwi nyumpena. Wonten ing kababar kawursita madyaning pasumpenan
Karang Kadempel kene katon padang jinggrang, bareng tak titip priksa padange mau asale saka Sunarapa. Tumuli aku mlebu jroning Bale Wisma Karang Kadempel. Lah kok katon kakek Semar kuwi lenggah ana ing pendopo, mongko ora sak baene. Sunar ingkang banget mblerengi mau asale saka barang ingkang dipangku dening kakekne Semar. Kula mangku napa? Lampu napa? Kok dadi sumunar? Dudu perkara lampu nanging yang mbok pangku mau Sang Hyang Candra, tegese Sang Hyang Wulan. Dipangku dening kakeke Semar. Malah katon aneh, pendak-pendak sapa ingkang caket lawan Kiai Semar? Sarandunging badan wong mau tumuli uga mencorong sumunar tan prabeda kaya sunar ingkang timbul saka raganing kakekne Semar. Mula kang saka kuwi aku pengen nanjihake. Jane Kiyaine Semar kuwi duwe sedya apa lan duwe gawe apa lah kok dadi aneh temen sasmita ingkang dak tampa. Mula tumuli aku nganti karo anak-anak Pandhawa liyane ingkang gelem tak kanthi sowan marang ing Karang Kadempel ingkang wigati upamata kakekne Semar kuwi bakal kedunungan kamulyan. Muga-muga para putra iki bisa kesawapan dayaning kamulyan mau kek. Rungokke kowe. Arep ming batur kaya ngene ning nek diempekke bendara apa ora gleleng. Aku kok mangku Sang Hyang Candra. Sang Hyang Rembulan tak pangku mongko sing ngimpekke Ndara Wisanggeni. Ndara Wisanggeni iki ora baen-baen. Mula iki mbiyen diwujud disebut wiji sejati merga tukule dadi wong sing wasis waskitheng esti pinter tur digdaya. Ya iki sing iso dibanggake ya Ndara Wisanggeni iki. Waduh. Terus wis krungu aku. Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Gong, Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Arep mati wae. Cangkemmu ki elek terus to karo bapak. Kok arep mati piye? Sing jeneng wong arep mati ki nek ngimpi dadi manten. Mimpi dadi manten kuwi jarine wong tuwa, jarine percaya kena ora ya kena. Kuwi sing diimpekke kuwi bakale mati. Nek ngimpi lara bakale waras. Nek diimpekke mati dawa umure, ngono kuwi diwolak-walik. Nek ngimpi banjir, omahe ketaman banjir, kuwi bakal kena cilaka. Nek ngimpi omahe kobong, kuwi bakal kerejeken. Nek ngimpi omahe ewuh, kuwi bakal kelangan. Lho. Ana sing ngandhake nek arep kelangan ki ngimpi nek untune potol, kuwi sedulure bakal ana sing ora ana. Ning ya ngono kuwi gumantung karo kowe, percaya apa ora. Ora percaya ya ora apa-apa, percaya ya apik-apik wae. Wis ngono kuwi. Terus nek Semar mangku Sang Hyang Rembulan iki artine apa coba tak takon. Ayo manut bapak, wong bapak sing dimpekke kok. Apa Semar iso ngartekke apa? Ayo mesine iso. Ayo coba aku tak krungu. Werdine apa, Mir? Kok werdine apa, Mir ora? Impeni ana 3 lho. Ditakokke sik karo Ndara Wisanggeni, ya kuwi Titiyani Gandayani karo Puspa Tajem utawa Kacitra Kasudarsana Kadorodase. Impene jam pira? Ndara Wisanggeni. Ngimpiku wiwit tabuh loro, mongko aku isih melek. Tengah wengi aku isih melek. Tumuli jam 1-an kae aku mapan sare, Bagong. Oh, jam 2 aku ngimpi. Lah kuwi ngapusi. Lho kok ngapusi piye to? Wong turu kok iso ndelok jam. Ngapusi kowe. Gawe-gawe kowe. Ora ya ngerti kok ya Ndara ki ngerti. Aku melek ki gagat bangun esuk, Bagong. Jagone aja kluruk, kuwi tegese wis esuk, burung karuan. Wonten jago sing kluruk sadurunge jam 12 kuwi ana prawan meteng. Kowe malah ngerti artine kok, ngerti. Brang wetan wis sumamburat abang tegese wis esuk, Bagong. Dadi impen kuwi wancine ana tegese. Wah, Semar mangku Sang Hyang Rembulan. Iya pancen ngono. Wah, la elok. Tegese apa le nek kowe ngerti? Semar kuwi arep entuk kanugrahan. Apa iya? Heeh. Delok nek ora percaya. Kok kowe ngerti? Aku sing lakoke lakon iki bola-bali kok. Ngono kuwi akhire Ndra. Malah dibedhekke saiki piye to kuwi? Ora apa-apa, aku ki jane sengit Semar mimbungan bangun. Nang ndi kok Semar ki bangun apa-apa rumasane Semar ki gablek apa?
Ha iki sing disuwuni kaya ngono kok mbungan bangun. Semar bangun pendopo, Semar bangun pasar. Oke tenan sing dibangun Semar ki. Ayo ben ayo wong kersane kaya ngono. Ya dhewe kudu ikhlas lahir batin kok. Kudu iso ngladeni. Ha iya. Mula aku njaluk keterangan karo Siwa Semar. Tegese piye? Kula niki lagi rasanan kok sampean wis padha mrisa. Ngaten? Kula niki wau rembugan kali anak-anak kula nek pengin bangun desa. Ning jebul syarat sing sinasmitakaken dening dewa menika mboten enteng. Lho, syarate apa kok ora enteng? Syarate kula kudu iso kenggonan pusaka 3. Pusaka 3 apa? 1 Pustaka Jamus Klimasada, 2 Sekar Wijaya Mulya, angka 3 Pusaka Kyai Nenggala. Monggo anak-anak kula niku waune do ting clemong sagu. Sowan teng Amarta Ndarawati lan Mandura, ning bareng tekan Mandura do rebutan, do ora ana sing wani ngadhep sinuwun Mandura. Lah niki nek sampeyan rawuh mriki mung ajeng ngempek kamuktenipun Semar niku mbawa perkara mukti, munggah derajat, munggah pangkate mboten. Ning mukti sampeyan kula kinten mung kudu melu uyung-uyung anyeng kuyung marang gegayuhane Semar. Niku sing dikarepke sasmita sing mangtampa, Ndara. Kacarian putra lamun kawekasan eka wis anggeni maya. Wis anggeni maya Wisnu Pradena. Yen mung bab perkara kuwi aku sago mbantu kek. Saga. Iki mboten enteng lho sampeyan kudu matur karo pepunden. Aku karo Kakang Antasena yang bakal sowan marang Praja Ndarawati. Matur karo Siwa Ndarawati. Bakal nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Yo, aku sing karo adikku Sang Risang ning Ndarawati, Mar. Mengke nek kang mboten maringake nek wakku Ndarawati ora maringake disuwun ngambil karo kakekne Semar, tak kira tak anggap Siwa Ndarawati iku ora ngerti labuhane kakekne Semar. Mula wis dadi ceping tikat nek nganti ora maringake rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sampeyan mangke adu arep kali Ndara Sencaki, aku ora wedi karo mak cilik Garba Ruji. Siwa Semar, aku lawadiku Abimanyu sing bakal budal marang negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada marang Siwa Kuntadewa. Lah sing teng Mandura yen pancen keparengake aku tak budal ning Mandura ya mung aku ora duwe kanca. Wah Semar aku golekno kanca. Ah niki Bagong sing selok. Kowe selok ta, Gong? Selok aku. Piye napa? Kon ngapae? Nderek Ndara Antarja ning Mandura. Wah, bajigur kok kowe nang. Mbok ngomongi ngarep sik muni ngukti was mempeng aku. Kapan kuwi? Saiki mangkat. Demen bathuk ureng. Ngapa? Demen to? Ngapa to? Anget to? Heeh. Iki aku entuk arep masuk angin, Reng. Masuk angin kok arep krasa no mriyang awake. Bagong ora gelem nderek Ndara Antarja tak sepatani masuk angin selawase urip. Cangkeme mer. Mbok sing apik. Kuwi lho kowe iki karo bapak kok usak penake dhewe bapakne dicangkem-cangkemke. Nek omongi wonten mecotot e. Karo anake kok tegele kaya ngono sepatani masuk angin seumur hidup. Piye bayangno aku terus umris-umrisen selama hidupku piye? Apa ora mesake aku? Ayo mesake. Ayo mulane bapakku nek omong kan nganggo aturan. Apa lambene ditempleki potensio? Men ngopo? Men nganggo aturan kok sapenake dhewe. Sago ora. Aku ya lara, Pak. Sago ora. Lho, lambeku wis garing. Sago ora. Mataku teng lebire, Pak. Ki saya parah ketoke, Pak. Nek ora sago ora apa-apa. Ning aja ngaku dadi anak Semar. Wah, berat iki. Ah wis, Ndara Antarja. Piye, Bagong? Kali kula nggih. Yo. Ning ora jajan. Lah ndelok ora. Ah wis pahit iki. Ayo tekan kono-kono nganti ora disuguh. Ya mesti disuguh prasmanan enak-enak ngono kok. Wah, wis cilaka iki. Nggih, nderek. Yo mel aku ya, Bagong. Nggih, siap, oke.
Narendra Antarja, aku ku ambles bumi, kowe pengen ngrasake ambles bumi ora? Oh ya pengen. Aku ki ambles terus ora tau bumi sing tak ambles. Bola bali ya ambles blas. Kira-kira ana kesempatan blas. Ning udu bumi, ya wis ora apa-apa mengko ambles bumi karo aku nggih. Iso ngayomi, iso. Asik. Di pengalaman anyar truk tak mangkat. Mugi-mugi sedaya sami rancak nggih Ndara. Menika mboten pangling Begawan Durna ingkang rawuh sami wilujeng mremban. Gandhak mlekuduk swalu gembal Semorante hawala. Oh ya Semar. Neskala ora nemen swiji apa praptaku ning Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti nggih mremban. Ya tak tampa. Pangestu Kutamanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Bekti kula penemban. Oh Nala Garing tak tampa. Pangestu Kutamanana ya Nala Garing. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Bekti kula penemban. Oh Petra kantong bolong tak tampa. Pangestu Kutamanana ya Petra. Nggih. Penemban. Bekti kula nggih penemban. Oh Bagong tak tampa pangestu Kutamanana Bagong. Nun nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripin. Terus bar ketekan piyai kok ketekan iki ya piyai. Iki piano iki. Piano piye? Ketoke piyai ning jeroane gentho iki. Ya udu ya. Wah, domongi kok delok nek ora percaya. Kuwi iki pendhita lho, Gong. Pendhita iki saiki akeh sing serban ketune ming putih tok, ning jeroane lecek pirang-pirang. Termasuk Durna kuwi. Wis senengane ico-ico nglincipi carang papa adu kono adu kene. Mula Mir. Ngati-ati ya, Pak. Iya. Aja gampang diblithuk karo omongane Begawan Durna. Wah, anggere ana rame-rame tlusap-tlusup ah kuwi provokatore kuwi. Oh iya ya, Gong. Mula ngati-ati, mula tak arani pendhita ndok bosok ya kuwi. Kok ndok bosok? Ayo jabane api ning jerone mambu. Heeh. Bagong kowe omongan apa, Bagong? Mboten omong napa-napa. Tanggep aku ora krungu ya. Aja salah tampa. Tekaku ning papan kene ora bakal gawe geger. Tekanku ning papan kene ora bakal aku duwe penjaluk apa-apa. Ning aku minangka dadi dutaning anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel, sowan bapakmu Semar. Enten apa? Kok aneh. Sinuwun Ngastina menika Nalindra Gung Binathara. Kok utusan panjenengan mung rawuh enten Pedukuhan Karang Kadempel. Niku rak jenengane. Nek lumrahe nek duwe sedya mung kantun nimbali kula sowan. Wong kula menika namung derajate ngaceplik. Kula menika namung batur. Ning kula menika tansah ngestu padha dhateng pernatan hukum negari Ngastina. Ya, Semar ning kanggo jaga marang sakabehe ingin diutus Begawan Durna sowan marang ngersaning Semar Badranaya. Matur suwun mremban. Wigatosipun. Nah, iki ngene ya Semar. Nalika semono aku tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget atiku apa to wigatine dening Begawan Durna tinimbalan mongko ora abdat sabene nimbali karo Begawan Durna. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh karo Begawan Durna. Bapa penemban, mboten kanyono-nyono kula menika nyumpena bilih Semar Badranaya abdi ngamarta menika mawa cahya badanipun. Tumunten kula nampi sisik saking ngersaning Bathara. Bilih sinten ingkang saged kelenggan Semar negarinipun boten kitang namung sakuruping damar saumuring jagung, negari menika badhe anjayeng bawana kuncara dumugi wonten pundi papan. Tumuli dawuh karo aku, mila Bapak Durna kula aturi sowan dhateng Karang Kadempel. Semar katimbalana sowan wonten negari Ngastina. Menawi Semar mboten purun, kadangwa Semar betah menapa? Menapa betah derajat pangkat? Menapa Semar betah bondo donya? Kula aturi grobaki negari Ngastina mboten badhe kula awel waton Semar sagah rawuh wonten ing negari Ngastina. Ngono kuwi ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula tekane Begawan Durna ning papan kene minangka duta pengawaning Nalindra Ngastina Semar supaya kowe tak boyong marang negara Ngastina. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk kepiye bakal keturutan? Uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki. Uripmu ora bakal mlarat kaya ngene iki. Nek kowe gelem tekan negara Ngastina, ora ketang ngomong telung kedheping paningal, kowe lenggah nang negara Ngastina, oh, pendopo Pedukuhan sing kaya ngene iki dirubuhke. Tak bangun sing anyar. Sing kabeh sarwa ukir.
Yen perlu ukirane diprodo Mas. Lho, apa orang gleleng? Omahmu sing mburi kuwi dirubuhke. Apa memper kowe iki panakawaning Nalendra? Omah kok gendenge ora komplit. Ana gendeng, ana seng, ana plastik. Kok le mesake temen to Semar? Kowe iki abdi ning para Pandhawa lho. Kowe abdi anak-anakku Pandhawa. Lah kok uripmu isih saking kaya mengene, uripmu isih sarwa kekurangan. Mula wektu dina iki mujudake sawijining kalodhangan. Dene kowe bakal kabaya marang negara Ngastina. Ayo, tak kanthi bareng sak lakuku. Jaba kawis tak cawisake kereta kencana ing atase ming batur, ing atase ming Panakawan. Kok ndak dipethuk nganggo kereta kencana. Kuwi nek ora saka tresnane anak Prabu Duryudana marang kowe ora bakal kelakon. Mula kang saka kuwi Semar, arang-arang tok kowe numpak kereta kencana. Dina iki lakonana. Yen perlu mengko nek gelem tekan negara Ngastina, kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karang Kadempel, kereta kencana ora tak suwun bali. Ben lenggah ning Karang Kadempel dadi titiane Semar. Apa orang gleleng? Sowan negara Ngamartaka nitih kereta kencana. Kereta kencana sing kembari kereta kagungane anak Prabu Puntadewa. Lho, apa ora moncer? Apa ora moncer? Kuwi nek kowe gelem. Wandene kowe ora gelem. Yen ngono kowe pancen badal dawuh anak Prabu Duryudana. Monggo pernatan negara Ngastina, sapa sing badal marang dawuh Nalendra Ngastina bakal nampa paukuman ingkang sakmurwat kelawan keluputane. Apa kelakon? Kowe bakal dihukum dening anak Prabu Duryudana merga kowe ora gelem budal marang negara Ngastina. Terus? Tata-tata lu terus. Siap. Itu iki rembugane mulai memanas iki. Kowe apa aku? Manut. Sing mangsuli kowe aku ya manut, aku ya wani nek Durna. Aku ya wani. Aku wae ya, Gong. Kowe apa aku? Aku wae. Engko sing bengok kae ora keturutan. Ya wis men ya ora apa-apa wong biasane wis kowe aku wae. Oke, kowe wae ya, Tru. Apa aku wae, Tru? Wani apa kowe? Wani. Wis ora doting Crebung aku tak wangsulan. Nuwun sewu Penemban. Kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon. Ning nek sakniki kula dereng iso. Lho, sebabe ngapa kok ora iso? Mergi kula nedeng gadah damel. Duwe gawe apa Semar kok ora ulem-ulem kowe? Duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Durna ora iso nyumbang? Apa dikira Nalendra Ngastina Prabu Duryudana iku ora iso weweh karo kowe? Lah kok kowe ora ngaturi marang priyaga-priyaga negara Ngastina? Niki dudu ewuh perkara kula duwe gawe niku mboten. Ning niki ewuh kula niku kula duweni panjangka. Panjangkamu apa? Panjangka kula inggih menika mbangun desa. Lho, mbangun desa? Nggih. Lah niki lancur-lancur Pandhawa pun sami lenggah wonten mriki Ndara Wisang, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut, kawula kula padha banting raga meres keringet. Kok kula enak-enak lenggan sila tumpang kendangan dengkul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungsa sing pripun kula tak takon. Ora mboten adil nek carane kaya ngeten niku. Mula nek saged diparingi inah. Inah. Sapa inah sing endi kuwi maksude? Inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih. Wektu inah sawetara pirang dina, pirang sasi. Nek saged pertengahan taun 2020. Niku kula ketoke nembe sela. Pertengahan taun 2020. Kira-kira kuwi isih ana sing njaluk lakon bangun desa ora ya Semar? Nek ora ana cetha kowe ora ketemu karo aku. Ning nek ana, kuwi iso trealabasisasi. Tegese kowe iso ketemu karo aku. Nek ora ana meneh, njuk kapan nek ketemu karo aku? Kowe aja gawe kagol kok gelen ning atiku lho Semar. Kowe aja gawe mangkel ing atiku. Wang sulamen kang kaya ngono mau, sayekti kowe meng nolak alus ngarang apa sing tegal parengake Begawan Durna. Lah nek kowe nolak alus karo keparengane Begawan Durna, apa kelakon dosa? Kowe bakal nampa hukuman saka negara Ngastina. Cilik, kowe bakal tak bondo tanganmu, tak krincong sikilmu, gedhe kowe tak lebokke pakunjaran. Gedhe-gedhene kowe nampa hukum pidana pati Semar.
suwe kok cucul sarung to. Athokan trening nek nggo ndupak rai kan iso trampil terus. Ayo jenenge ngono kuwi ra sopan. Maksude sing tok adep iki Begawan Durna. Durna ndak disopani apa? Cangkeme wis ra sopan kok. Ndak disopani. Ning kuwi pendhitaning ratu. Ah ora urusan. Lho, iki Bagong apa kok ucul klambi iki? Kuwi gatine apa wae ucul klambi? Ngene, Mbah. Aku rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Rembugan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balenono muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina, Semar nglanggar pernyataan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket. Tak bondo tak krincung sikile gedene Semar tak hukum pati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ora seneng. Aku sing ora pati seneng saya tak takon, Karang Kadempel iki kebawa ke perintah negara ngendi? Negara Ngamarta, tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernyataan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomong kira kowe? Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Iya, Pak ya? Iki sarjana hukum nyempelekke. Kok gawanane sempritan? Hakim garis hakimnya. Oh. Ming bal-balan. Data sekolah hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepangkean kowe. Sampeyan ngomong sampeyan ae dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Kuwi nek muni tak dawuhi, aku nyekel sempritan. Prit. Bres remuk sampean. Loh, iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Gatotkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara ki muridku, Abimanyu ki anake Janaka. Wisanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampeyan terserah. Nek ora putu-putune ora murid sampeyan. Perlu bukti. Den, apa? Lha Antasena? Piye? Nek enten wong model ngeten iki apike duduki. Modal ora wae. Antasena? Piye, Mbah? Omonganmu kaya ngono to, Ngger? Aku ming manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring gawe apa-apa karo aku nyendikani. Lho, kowe ora manut karo Semar? Bagong ki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kon nutuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab apa? Modar kowe. Ora menang nang kene Dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa gelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok training abang ngene iki tak taleni apa jenenge iki tampar putih ngene iki ngati-ati hatipine tanggae tak sikat tok nyolong kok dipeng-pengke kok ora aku nek jotosi wong iki ora nganggo mesakake lho nek ngono kowe tembung jotosi kuwi kowe arep ngantemi karo Begawan Durna. Lho, nek sampean ora nyuwara elek, kang lamun wong nang ndi-ndi nek suarane apik, mesti oke kancane, oke sedulure. Ning gandeng sampean niku nek ndi-ndi suarane elek, ya mestine oke mungsuhe. Wong ora jonjong lho. Awak gemes wis. Anggere kok ngomong aciak dhewe. Diciaki diantel ora model kowe nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial ki ngerti ya Mir apa Mir kok cungar-cungir kowe ra adus pirang dina atonya wae masane aku iki sedina adus ping 4 e pasang ciduk kowe lah kowe Gong, kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Piye teruske ora? Lho. Saiki kene, nek pancen kowe dadi pepalange bakal durung ngene bakal Boyong Semar. Sermu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas.
Ora iso ndadakku ki ngomong. Bagong ki wonge piye-piye wani, padangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejawab wae. Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa ya. Nek kowe ora nggawa Kurawa kowe nang ndi mung dingklu. Pesen es teh ora wani dengangak. Mergo kowe jiri asline. Nek nggawa Kurawa wah cangkemmu kaya mercon. Car. Ning ora ana nyatane. Boyongan Semar. Rangkai dhisik. Mayate Petruk. Lho, Gong, ora apa-apa, ora apa-apa dengkulmu kuwi ora. Mangane mayatku, ora wong mayite kanca-kanca. Lah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkana batange Bagong. Wah, ora usah lole-lole. Ora urung impren gantil to. Ayo sirmu piye? Nek manyan-mani ora bukan ngono. Ora nek kene papane wong neter kantejan. Lho, karepmu nanti metu jaba. Ha iki. Iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab wis resmi ya metu jero. Ada metu jaba. Kuwi jenenge dosa. Semua ora omongan. Ayo metu jaba. Ayo, aku ya nek kowe metu jaba aku ya metu jaba. Ben padha ora gelem tak bumi angus sekarang kadung berkane. Ha iki jenenge wong ora sport. Apa Pak? Wong ora sport, kurang sithik. Kurang piye? Sportif. Nah, orang sportif. Ora sportif apa ya, Pak? Nantang wong-wonge sing siji wis metu kok kowe tengok-tengoki apa? Aku kok? Aku wedi ya Durna. Wae apa mau duadiku wis tak pasah ndase ya. Wong kok uteke kaya ngono iki lho, akal-akale piye lho. Kowe nek seneng aku dicundhok manik modar. Durna iki ampuh Truk, aku kok nantang. Aku men ketok gleleng e. Nang ngarepe wong semene akeh iki Bagong men ketok nyeri ngono lho. Ora apa-apa Petruk. Kongkone ngamarta Petruk. Wis sekali-sekali aku iki dadi rol. Waduh. Ha terus sek wis kaya ngono kae piye? Iki dong apa iki? Iki lho. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja ki nek kon perang luwih apik mbangane aku, Pak. Lah terus kowe? Aku MC-ne. Sing ngurutke tata cara sing temandang iki. Wo lah edan cah Bambung malah goleke gawean karo bendarane. Wong ki nek bentuke kaya genthong ngene iki wis. Nek omong waton jeplak. Kowe ngerti to Kakang jaman nom-nomane awake dhewe senengane nyetel uyon-uyon salone lebokke genthong. Heeh. Ha ya iki kaya ngene iki serone rajaman ning gemrunggung ning ora ana nyatane. Ora dados-dados ning sirah lho ngene. Aku wong tuwa digeplaki sak penake dhewe. Arep ngopo? Arep ngopo? Arep tok tantang kaya Durna apa piye? Ora apa-apa kok aku ya men ngomong kok. Ora wani. Lah kene ndoro wis anggeni luwih enom rawani Gong. Wah iki ampuh iki. Iki nek muni Bagong wani karo aku lempoh kowe aku yo gluduk ngono piye. Seneng kowe dadak urunan tukake kursi roda ayo. Oh iya ya. Iki siji iki loro iki ampuh iki. Karo bapak. Sajake kok maido. Ndalu tak sepatani apa piye? Sempatanmu ki nek mandi nang aku. Wis wingi-wingi aku rekoso uripe, Pak. Kok nyepatani aku ping pira? Bagong ngrekoso. Ah wis ngrekoso ket biyen. Dadak tok sepatani. Bagong lempo. Pancen aku ora iso mlaku rong dina mergo asam urat. Ora mergo kowe nyepatani. Pancen menur siji ki nek karo aku pancen wani tenan. Gus Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja sadurunge sampeyan tindak teng negara Ngamarta, Ndarawati lan Mandura, mbok kula njaluk Karang Kadempel ditentremke. Ya, njaluk pangestu ya kae. Njaluk pangestu Siwa Semar. Njaluk pangestu Siwa Semar. Kurawa tak undurke ne Abimanyu rasa melu-melu. Sing rusa-rusa wae sing kemandang. Iya, ngati-ati Kakang Antasena ya.
Jebul dadamu Antasena. Lagi. Kabake gong tak tusuk. Mangkel aku. Sampeyan candak sirahe. Terus diwalik set. Si Surtayu wis Antasena. Bluk. Kena dada. Tembus apa lagi dekoke? Tumbal tak usung nak nyem. Wah, asik. Bareng wonten tumbal tak dudut. Samploke sirahe Surtayu men iso salto kaya sampean mau lho. Malah kula melu mencelat e. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu. Jan gleleng tenan. Seneng aku. Gemes aku karo sampean. Wonge uncul aku uncluk. Kaya wong petuk blasmu kuwi. Nek temandang ampun ra jama-jama. Rampungi, rampungane asik mangkat. Gatotkaca dasar Branyata Siwa Kartowarma. Ayo endi Semar? Kukupen Siwanaya Antaka. Bedan dadari Gatotkaca. Wah, sumbar kowe. Mati. Wah, sabiajamu modiar dene aku. Kono. Seneng aku pokoke. Awake ndek idola dhewe-dhewe. Bagong idola Ndara Antasena aku nek ora. Gemes aku. Wae karo Kangres muni. Tampile ra jamak-jamak. Kartomarma iso bablas. Yo ngono lho Gareng. Nggih. Rampungi to. Yo. Ngenengke Swatama anak pendhita kami idak sikile set waduh mati aku candak sih sok wah balik halo wah seneng iya koyo Swatama ngantem yes
Ora ana apa-apa. Cetuk. Tis. Piten ngono. Aku nek tegel tak uyuhi kowe. Nang gandeng sampean ku bendoro. Ngopo Petruk? Wah, pamer ora. Sampeyan niku jane upama aji-aji sing iso ambles bumi niku mang paring kula iso ora? Iso wae. Ngamet ambegan. Wis. Iki ora guyon lho, ora. Nek guyon megah ora tenanan. Niki wektune ming sak jam. Ming sak jam luwih iso ambles bumi, ming sak jam. Luwih saka kuwi mati kuwi nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Adake ora. Wis jajaran cobanen. Carane nyoba ngamet ambegan. Ambles bumi. Piye Petruk? Wah, seneng matur nuwun. Sak jam niki, sak jam. Wis, nek tak pamerke gareng tuman wae sak. Ayo terus Den. Samberi ngono. Samber kabeh Den. Ayo Dara. Ayo Dara. Dara terus. Kowe ngerti perang Ndara Garukaca? Wah, ora ana tunggale le. Ora ana tunggale. Wis ngambah Dirgantara. Kurawa pirang-pirang modar kabeh. Ya kok seneng Ndara Antarja. Lho, dasarmu apa? Seneng karo Ndara Antarja iki diciprati kekuatane. Masa? Heeh. Contone? Wih lah celeng ki. Tar, Truk. Asem iki. Munggah sik. Ngene iki, dadi ana bedane dhewe-dhewe. Mangkare ra. Karena endi saya? Ndara, ngopo? Sakit manahku lho Ndara. Mergane Petruk niku ngalem Ndara Antarja ingkang ngraka. Petruk niku diciprati kekuatane Ndara Antarja. Kekuatan opo? Iso ambles bumi. Ndara, kula nyuwun terbang Ndara. Ono nang omah telu. Ora terbang solawatan. Terbang munggah Ndara. Nyuwun Ndara. Yo, niat tenan. Niat ora singunen. Mboten. Merem. Ngamet ambegan. Sampun apa Ndara? Wis. Carane sikil digedruke lemah ping 3. Karo batine nyuwun mabur. Modar kowe, Truk. Wah, gleleng aku. Madake. Petruk kandhong bolong. Petruk kandhong bolong. Iki Nalindra Pringgondani, Raden Gatotkaca Petruk. Tekle aleman ora. Petruk kandhong bolong. Truk ora kurang ajar, Truk. Truk ora kurang ajar. Aku ora cawetan, Truk ora. Kaya bel. Jiji reng lah. Aku iso jiji senengane. Kowe iso ambles bumi aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimingi-mingi, Bagong dimimi. Yo. Gong, tak mencolot ya, Le. Mencolot to. Udus. Trone mati iki mbok pamit.
Truk. Ngapa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa? Kok iso maslep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki lak do mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetokke aji-aji iki do disuwuni ra apa-apa. Timblis amlek diadamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng gak iso mabur. Ah kenae Ndara karo kaca. Ya aku nek ra njaluk sik koclek kae. Bagong iki nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, Ndara, apa? Niki do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Mungkin rasa ngelucu. Antara sampean lucu aku kalah pamer. Petro njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kaya apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Wala aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petro. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora klelep. Meng pamer kok dadak golek segara. Terus kula le mamerke Petro ora gareng nggawe ember. Oh, telek. Iya iki. Lah isaku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku gleleng. Yo. Engko kowe iso pamer ning ngarepe gareng karo Petro, nggawa keris wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Debus ki ngapusi. Ya iya. Sawan. Kene rasa. Kan iki ting clekune. Dadak goleki nggon-nggonane. Ya sing penting rata nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa. Iki Kurawa ora rasa ndagel Kurawa. Paling ming citraksi wis ora lucu ket ben metu terus. Tro? Wis ambles bumi iso. Digraji ndase wani ra. Hubungane apa? Aku takon kok. Wangsulana. Ya tak wangsuli. Ayo, iso ambles bumi iso. Gleleng. Graji ndase wani ra. Atene sigar, berarti ro ngampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Pajar ora. Reng, apa? Wis iso mabur iso. Graji ndase wani ra? Ayo ora wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki, gong ora sembrono gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku apa-apa kowe. Aku ora tegel gareng. Ngomong graji ndase Bagong kok ora tegel. Grajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semaya. Aku iki ora weli ngopo to? Aku sing utang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lha iki pitaku malah kewalik saiki. Nya. Iki go ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek modar aku ora tanggung jawab lho. Modar tak sanggane. Wis, mari tok gatake wong modar lho. Aku tenan ra kesaur. Ayo kuwi resikone. Mati dereng aku kowe. Nganggone tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat pira ya, Truk? Yo. Wis entuk obat ijo ora masalah. Yo.
brodol rambute wae ora. Edian kok. Anu golek keris. Oke. Anane Drei. Terserah. Tusuk kene weteng kuwi. Mati Drei. Edan. Mentol ya, Tru. Medan. Piye? Coba nyunyono kecenge kowe, Tru. Weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendho. Oke. Ya, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane njagoi Ndara Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Ora. Aja mbok kon sikil. Engko gek sing ampuh mengendas tok. Ora nggon aku ki ampuh sak gagange ora mengendas tok. Edan ora apa. Anggo nempuknya. Edan ora apa-apa piye? Saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo do nyerang Kurawa. Yo. Kathok Kunti. Munggah kok kathoke diceneng. Ora nglek. Kene mereke men JT man. Kene tok ora. Aku ndekem lho. Ya, lobo ketoke nang iki. 36 iki. Gek kowe ketoke mung 3. Ha ben tak kaleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempit rana lempit rene. Penyakit ora. Gak aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem. Ayo ambles lho. Yo. Gong. Rambutku. Ayo apa ora? Pedes ora? Pedes. Culke. Ayo, asengkune Dursasana Durmagati Citraksi arep gegerke karang kadempel sampya dening aku. Ayo Renya. Harap menyerah. Pate Sengkuni harap menyerah. Tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap, pasukan bumi sudah siap, pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, 1 tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Mati ya. Mati tenan aku. Iki nek ora nglimpe mlayu. Konangan Satpol PP nyilakan. Mati tenan aku. Ayo Gong, kapake Gong. Plotroke. Aja. Kowe iki senengane anggere miloro wong. Ancamane mung siji diplotroke. Seneng aku. Mangkel aku. Apa aku Bagong? Kowe arep metu ngendi wae? Kowe metu bumi Petrus saiki iso ambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2.
Harap segera menuju ke tempat pertunjukan malaikat. Modal ora kowe. Wis tak kanu nganggo break-breakan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kican dua. Aduh, aku njaluk ngapura, Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa Jabali. Ha? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene, cucuki dasmu. Ya, Tru? Komandan Angkatan Darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki opo? Linmas iki opo? Kowe nek ora ngerti rasa sok omong to, goblok ning gaya. Kowe penting aku kowe. Ngayal padha. Wah, jan tobat aku. Komandan kok Linmas. Ya komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen, apa Letjen. Lan sak piturute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya. Ada kang ngeri krungu tembung helikopter kok tratapan. Iki nek ora bali ngrekada wis tak mulai Kurawa tak jake bali kabeh. Oling gleleng malang kerik. Oh iya lali. Aku ki sing menehi kadigdayan karo kowe kok malang kerik. Ngapunten arang kesupen. Weh. Pripun Den? Wis sak jam luwe. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medun. Ati glindingke. Cilaka iki. Nek ngoten kula ya wis boten iso, Den. Lah wis kliwat sak jam ya ora iso terus tenaga pusakaku ming sak jam. Bojo. Njajal gong ndase digraji. Ndasmu iki. Nek mlethek. Oh iki jaminane ming sak jam. Ming sak jam nggih. Ndek kowe 7 dina. Modar kowe. Wah, gleleng aku arep dasar kene nang pasar aku arep pamer kasudebian arga linggis argawa keris. Wah, tusuki awakku. Ngeling-eling lho nek nganti liwat saka 7 dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat. Mati tenan kowe. Ojo. Wis rasa wis, Tru? Wis rasa. Wis tuku dodol obat oles kok biasane wae. Dadak Malik buka sulapan barang aneh-aneh ora. Oh iya. Bapakmu nendi, Gong? Kula celuke nggih. Iya, kula celuk kon rene. Dawuhmu nyendikani. Kayak saiki paringa dawuh sapa sing tok dawuh supaya mboyong pusaka sing mbok butuhake. Wah ora pun dibadum rata. Ndara Gatotkaca teng Ngamarta sampeyan teng Ndarawati, Ndara Antarja teng Mandura. Wis tenan ngono nggih. Ya jadi pancen kaya mong aku njaluk pamit. Siwa Semar dina iki budal marang negara Ngamarta. Wah aku njaluk pamit budal marang negara Mandura. Aku nyuwun pamit tak nganti adik kula nang Wisanggeni budal ning Ndarawati ya kek ngatos-atos ning ampun dadosaken pasulayan lho. Nek ora pareng ya wis ora apa-apa. Ning wadene sampeyan wantun nggih monggo. Ning kula nuwun namun ngantos ninggal tata krami ya. Ngono Kang mlingi kene Semar ya wong ngesoke dawuh. Ya Kang mangkat ayo Dimas tak dherekake Yayi.
Udara. Ora pun Kakang ingkang bakal paring pangandikan nanging wangsulana ature anakmu lanang ing Tanjung Anom. Abimanyu. Gatot wonten timbalan Rama Kyai. Wonten timbalan Rama Kyai. Upama to Semar duwe kepinginan bakal mboyong pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Mestine ora usah dadak kongkonan karo Abimanyu apa dene Gatotkaca. Ngluhurke derajate para Pandhawa. Semar kudune sagu sowan dhewe marang negara Ngamarta. Nanging sabab apa dadak kongkonan karo anak-anak Pandhawa. Banget gone ngasorake derajate para Pandhawa. Mula sing gedhe pangapuramu gandeng siji. Pustaka Jamus Klimasada ora kena pisah karo para Pandhawa. Loro gegayuhane Semar. Mung sak desa wae aku dadak nganggo pustaka Jamus Klimasada. Kowe baliyo nggir. Matura karo Semar Badranaya. Yen to pustaka Jamus Klimasada ora bakal luwal saka negara Ngamarta. Yen Semar butuh kudu teka dhewe ning negara Ngamarta, ora usah dadak kongkonan sapa-sapa, Gatot. Irikata tyan Gatotkaca kinon mapakarga suta. Nekapira Kresna Parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang. Nyuwun pamunten, Bu. Sewu kalapatanipun kemutra ing pringgondani Tadah Wadana Rama Kyai kula nyuwun pamunten. Sanget-sanget Siwanaya Antaka anggenipun paring dawuh dhateng ing putra pun Gatotkaca. Saged lan botenipun pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kula ingkang badhe amboyong. Menawi ngantos sowan kula wonten Karang Kadempel mboten nganti pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kados pundi mangke gempal manahipun Siwanaya Antaka lan samangke boten badhe pitados malih kaliyan ingkang putra pun Gatotkaca. Mila saking menika timbang wangsul kula wonten ing Karang Kadempel ingkang putra ing pringgondani boten boyong wujuding pustaka Jamus Klimasada. Nadyan putung mugi kabandhemna, remuk mugi kasawurna. Wah, cangkeme. Pandya para Pandhawa yoga mulung mangung siring sata Kurawa gambahung kesra titik. Nuwun pamunten Kang Prabu. Paripaksa kula ingkang radiming setanggen kula sowan anyaket lenggah paduka Kanjeng Kang Prabu. Kembar Sedewa ragile ning apa? Mula gage matur marang wak kadang sepuh ing Ngamarta. Supados samangke sampun ngantos pinaya ing para kawula, supados samangke sampun ngantos dados raosanipun para kawula negari Ngamarta ing atasipun Kakang Mas Jodipati mulasara dhateng putranipun piyambak. Menapa dene Kakang Mas Madukara samangke menawi ngantos seling surup kalian pun Abimanyu tanpa ndhe namung badhe dados regejegan. Menawa kula suwun kanthi sanget monggo to. Kula aturi metang. Kula aturi gelar tuwin, kula aturi gulung. Lelabuhanipun Kakang Semar tumraping para Pandhawa menika boten saged kapitang mawi wilanganing driji. Namung sampun marambah makaping-kaping bebasanipun Pandhawa kuncung ngantos gelung, Pandhawa jabang ngantos craprang. Kakang Semar boten uwal saking lelabetanipun karang para Pandhawa. Menawi namung nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada paduka awal, tumunten pasrahaken rembag menika dhateng pun Kakang Mas Jodipati. Monggo Kakang Mas Jodipati menika boten saged pirembagan ingkang dipun ginakaken namung ngokol. Menika mangke mboten kanten-kantenan kedadosanipun to Kang Prabu. Sedewa lumen rawuh. Pusaka gage gawanen.
Aringna marang Gatotkaca apa dene Abimanyu mangsa Barangga mung ngrimuk sarta ngleremake penggalihing kadang Munjadipati apa dene Madukara. Pun ngakang percaya marang sira kadang Kuragil Sedewa. Nun ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wah, gerangamu ora mulang kowe wani karo wong tuwa. Sekecap ucapmu padha karo ngilani dadane wong tuwa-tuwamu Pandhawa. Nyuwun pamunten Rama Kyai. Menawi kula aturaken menika supados sak mangke kula saged njagi dhateng kesagan minangka dados satriya. Wah, mulang karo wong gerang. Ngapunten Rama Kyai. Dewa, Inggih. aja dadi palange Werkudara. Kowe ngerti watak wantune kadangmu Panenggak? Inggih, kula ngertos. Namung menawi ngaten menika kula badhe ikhlas nataken dhateng pejagesang kula. Natake kanggo sapa? Kagem anak kula Gatotkaca. Bocah ora ngerti tata krama aja walabi. Ndak gedhe ndase. Ya ajare ora pati-pati lere yen durung kutobat karo wong tuane. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten, Mas. Wah, Inggih, kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Mergi menapa? Namung badhe anambak dhateng pinten-pinten raosanipun para kawula ingkang sami priksa jenengipun Kakang Mas Mulasara dhateng putra piyambak. Menika rak mboten sae to. Mangke kinten ingkang putra kaliyan tiyang sepuhipun menika mboten rukun. Mboten gathuk tuwin mboten mathuk ing pemanggih. Tumunten kula nuwun sewu ingkang ngumbar dhateng mubal babaling nepsu malah sing tuwa menika rak mboten prayogi. wah, Inggih menapa mboten? yo. Sabanjure piye? Koko Prabu Darmakusuma sampun maring dawuh dhateng kula, pustaka Jamus Lima Sada kinen maringaken dhateng Gatotkaca. Wah, aja ngapusi. Mboten. Menawi kula wantun matur doro ngersanipun Kakang Mas Jodipati, jangga kula kinarya lintu. Kuwi tenan. Inggih. Wah, ya wis. Sakarepmu ning kowe kudu tanggung jawab. Kula tanggal jawab Kakang Mas. Abimanyu Gatotkaca wonten timbalan paman, Wonten dawuh paman. pustaka Jamus Lima Sada keparenging wakmi ngamarta kowe ingkang kudu ngasta. Nggih, ngestaken dawuh. Reksana aja nganti tiba ning astane wong kang kurang tanggung jawab. Mung butuh kinarya syarat ya cukup syarat wae wis paripurna kondurna. Nun inggih ngestaken dawuh Budhala, ngestaken dawuh Kanjeng. Lamrong Wonten dawuh Kakang Mas.
kaya ora mentara. Weruh lungane pustaka Jamus Klimasada kepareng Patuko hayo ning Karang Kadempel karepe Semar piye monggo Kakang Mas kula dherekaken. Dinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara saketer kene donganing kunglir wuwuh sing pene panca ila jagat dewa Bathara Antarja iki kasinggihan kula ing sowan kepareng ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wakmu Mandura Tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan janur gunung kadingaren nggonmu sowan negara Mandura eneng apa Antarja mugi andadosna ing kawuninganmu kula dipun utus dening Kyai Semar Badranaya inggih Siwana Yantaka lho diutus dening Kakang Semar kasinggihan mekaten wigatine namung badhe wonten sukaliraning penggalih Patuko Prabu amaringaken ngambil pusaka Mandura. Lho. Maring ngambil pusaka Mandura piye? Kacarios bilih Kyai Semar badhe gadah kajat inggih menika mbangun desa. Monggo nyatanipun menika mangke boten badhe kasembadan menawi boten saking pambyantripun Patuko Mandura. Aku kudu piye? Panjenengan kedah maringaken pusaka Kyai Nenggala. Piye? Pusaka Kyai Nenggala. Kyai Nenggala arta gawa ning Karang Kadempel. Ih, kasinggihan mekaten. Wah, jagat Dewa Bathara. Antarja, wonten timbalan. Mesine kowe iso mikir. Kowe wis dewasa, iso ngulir budi. Ing ngatasé Kyai Nenggala kuwi pusaka kadewatan. Ora pusaka baen-baen, ora pusaka mung salamake pusaka nanging pusaka kuwi pusaka kadewatan diparingake marang Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi drajate Semar ning arep bangun desa iki dadi anggo syarat pusaka kuwi. Semar iki wong gerang ora iso mikir. Nyuwun mahapunten. Nyatanipun ngendikanipun Kyai Semar kados mekaten Bali. Nun Bali. Lho kersanipun Patuko Prabu nundung dhateng kula. Kandha karo Semar. Kandha karo Semar. Yen ora bakal kasembatan mbaya Kyai Nenggala. Menawi ngaten menapa kula kedah ngrudha paripeksa dhateng Patuko Mandura. Piye? Menawi ngaten menapa kula kedah ngrudha peksa dhateng Patuko Mandura. Mergi menawi ngantos kula wangsul mboten beto Kyai Nenggala. Lingsem raos manah kula ing atase kula menika satriya. Dipun utus mboten saged ngrampungi karya. Menika raos kula sampun mboten saged netepi darmaning kasatriyan. Terus kowe arep apa? Terus kowe arep apa? Iye, kula badhe ngrebat Kyai Nenggala. Iblis kanat. Kowe malah wani karo awakmu Mandura. Kowe ngrebut Kyai Nenggala. Antarja, kowe menungso apa kowe? Manus maring jajalan kertane bawana menungso ratatan. Wah, selagine dewa wae ora wani nyilek Kyai Nenggala. Mung drajate Semar, batul ketipami tukang nyilek Kyai Nenggala. Ora melek mripate, ora nyawa karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Nyuwun pangapunten wa istri. Mas kok kacang kemeh.
ngaturaken wedya alus Ratu Mandura. Oh Prabu, nyuwun pamunten. Kula estunipun mboten badhe gadah niat wantun dhateng panjenengan. Nanging menawi panjenengan sampun miloro dhateng Wonorejo, kula nika menungso dudu kewan. Ayo cobane kaya ngapa kekuwataning Ratu Mandura. Antarja kaya bocah. Panos mane jajaran tuan PDW. Panos ora jajaran tuku karepe dhewe Antarja wani karo aku Kresna iki. Inggih. Kok duka-duka nesu karo Antarja. Kula nuwun pamunten nek nganti Antarja wani pripun? Lho, lah mau dicoba. Dijajal lho piye? Bola diomong Antarja aku ora bakal wedi. Antarja wani? Wonten. Lho, bocahe wani. Nun sewu lho, panjenengan menika dereng prisa kekuwatane Antarja. Mula dadi piyai menika aja sok ngembe ngempukke watu ngatoske banyu. Karemu piye? Antarja sowan betahipun menapa? Nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Lajeng aku ora entuk. Antarja panjenengan tak piloro ajar. Nek wong tuane ra trima pripun? Lho nek wong tuane Antarja ra trima kok tekan kene. Tenan apa piye? Tenan apa piye? Nyuwun pamit kula tak matur Kanjeng Rama. Aja wis. Nantang Kanjeng Rama padake wong tuaku ki wong jireh. Kula tak matur. Ya piye? Antasena kan bisa nggeni ugi sowan wonten negari Durwati. Lho, wigatine nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya. Ingkang sekawit kula mboten parengaken gandeng kula menika kemutan lelabatanipun Kyai Semar. Lelabatanipun Kakang Nayantaka tumuli pusaka kula paringaken. Lah samangke menawi panjenenganipun Koko Prabu menika dipun suwuni ngampil Kyai Nenggala namung sekedhap dipun suwuni ngampil kok ora entuk. Menapa panjenengan menika mboten kemutan dhateng lelabatanipun Kakang Semar? Lho lah aku ya kelingan. Lah inggih, menawi kemutan mbok ya diparingi ngampil. Ming mari ngampil kok angel ngopo to? Lah kuwi pusakae. Wijaya Kesuma menika ya pusaka. Sami-sami pusaka kula maringaken kok panjenengan mboten menika mengko dikira, "Lho, anake Prabu Basudewa ki jebul apik Kresna mbangane Baladewa." Kresna disuwuni ngampil diparingi kok Baladewa ora ki. Yen ngono pancen bener omongane wong kae Baladewa ki wonge galak ora entuk disili apa-apa. Pelit. Yo. Kok njur mak slonong saka tengah epek-epek. Antarja wonten timbalan. Kyai Nenggala wis diparingake iki lho. Oh, matur sembah nuwun. Ora caturan. Kula ngaturaken panuwun. Ora caturan kok Nenggala. Inggih ngestaken dawuh. Terus piye? Sameneika ngaten, monggo nyaketi Karang Kadempel sowan dhateng Kakang Semar. Sedyanipun menapa, pikajenganipun menapa, rak malah sekeca ta ora usah dadak nesu-nesu kaya ngaten menika. Oh ngono. Inggih. Ya wis ayo. Budhak ning Karang Kadempel, monggo Koko Prabu kula dherekaken.
jane piye to niyate? Lah kok anak-anak Pandhawa mbok utus supaya nyuwun pusaka 3. Pusaka ke pusakaning Koko Prabu Mandura lan pusakaning Kyai Prabu Darma Kusuma. Ya, piye Semar jane keterangane piye Semar? Wah, Dipol. Karepmu piye? Istunipun niki mung dienggo syarat. Lah iya. Syarate syarat apa? Mergi kula menika nampi sasmitaning dewa. Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Pamongagung. Wahyu Pamongagung nggih. Lah syarate kudu nglumpukke pusaka 3 niki. Pusaka 3 niki wis mlumpuk teng Karang Kadempel. Muga-muga niki syarat wis sah. Teges Wahyu bakal mandhap. Lho, lah banjur sapa sing arep nampa Wahyu? Kula piyambak dereng ngertos, Ndara. Kinemulan mendung sakinggiling padukan Karang Kadempel. Angen danu kaya bakal jawah dres. Jroning Karang Kadempel parandening mangke ana kirat sak gebiaran ingkang nganyigar punang mendung. Tengah biak nyareng itu muruning Wahyu kalih werni Sang Pamongagung manjing anggane Kelurahan Semar tuwin nata Ndarawati. Malah sampeyan ngonten kok sing entuk kabejan lho. Cahya ingkang siji manjing andaning Ki Kakang Semar. Berarti Wahyu pun manjing enten angganipun ingkang abdi pun Semar kalih Sinuwun Ndarawati. Ingkang pancen pantes lan cinampiran kewajiban kedah momong dhateng satya ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu inggih menika para Pandhawa. Kekiataning Wahyu menika dadi sangu anggen kula mbangun desa Karang Kadempel supaya luwih apik lan supaya luwih becik, Ndara. Pusaka tak suwun. Monggo pun rampung kok kele gunake. Pancen tenggala ki sok ora manut. Karepe nek yahene ki arep dolan dhewe. Purnaning gati sura Sudira Jayane ingkang ret. Bratet rame kula Dharma Stuti.